Oke. Hop. Sama dulu. Ayo. Piye? Ayo wis terus. Kaya mau lho diajari. Kan bianyu Wangi. Raino Abangi. Sing tahu sepi. Mas yo alon ning Mirasa. Wis ae. Majune ora eneng. Walah wis kene. Cut reneng. Pak, kalem-kalem, Pak. Nah iki lho pengalaman nek iki jelas apik. Ngono mang Ayo to. baik mang. Mendake kaya kuwi mau lho. Yo. Ayo wis ayo. Ayo. Aku nyanyi dhewe. Ya nyanyi dhewe. Ya. Aujen pegel. Suwen. Ayo. Raja kana banyu wangi. Raino bangi. Sing tahu sepi. Sing tahu sepi. Apa ora berasal stroke kowe sindene. Wong kok rumah saku mbok sing apik to, Mbak. Iya sing apik. Sampeyan iki senior. Dang, ngono lho. Lah piye lho kudune sing apik kaya adike iki lho sing apik. Iki lho contone iki lho sing iso. Nyontoni iki nyontoni sing apik. Piye? Adik Wanda iki urung pengalaman. Lah, Sampeyan moro aku 7 dina ning omah. dadi Terus Dadi cangkem, Mas. Ayo contoh tontonan awakmu. iso ora wae? Yo iso to. Iso berarti. Iso. Jogetan kuwi iso. Iso Ping pira iso? Raja kana banyu. Oh iya iso ya. Asik. Raino abangi. Sepi. Jiro lupatno tung dedang. Jiro lupatno tung dedang. Penak ya kowe. Yo iso to. Berarti lek ping pindho iso. Iso. Jiro lupatno tung dedang. Penak ya ampun. Ping telu kuat. Telu iso. Jiro lupatno tung siji loro telu. Penak. Entek to, Mas. Papat. Papat. Alah pomle papat ya entek. Jiro lupatno tung siji loro telu papat. Yo iso Peng bolu. Jiro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 8. Kok yo kuat 15. Jiro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kok pinter men 100 Jiro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 mati, sindene mati. laki Iya, toh, 17 iki. kaya wis geblak iki lho. Jere kowe rusa. Omong ngerti. Yu, ana yu. Oh, mati kaku tenan. Ora plembuk-plembuk to. Lek tangi lek. Kaku kabeh. Lampu Philip. Mas aku kentuk. Jaga nyanyi apa ndak sembarang aku madep jaman ya. Cantik. Dangdut. Dangdut. Lagu baru. Iso berarti. Ya. Insya Allah. Oke. Duet napa? Duet ya enggak apa-apa. Ayo. Lagu-lagu masa kini. Yang tren-tren masa Peng kini. 200. Nyambok. Oh sing joget kowe kaya. Katresnan sejati. Siap. Oke. Bisa. Kok Mas, alon-alonnya Mas. Yo, katresnan sejati. Lagu sing piye? Ora paham. Oh. Palek lho iso Palek. katanya jati palek. Kowe aja atul-atul. Dialang nakal. Palek jare ngejop to, Mas? Palek jare ngejop. Ngejop apa ta? Lho, lah winginane Batal karo aku. mosok batal terus, Mas. Wis tak omongne Pak Dewan sesuk wayangan rutin. Ya, Ning kene amin. iso ben saulan ping 4. Amin. Ya rencana. Rencana kaya mbok omongne kuwi lho. Ya sapa ngerti. Sapa ngerti? Mlaku tenang. Amin. Wah. Ya Dek ya. Nggih. Lagune sing piye? Aku ben ro. Lagune sing ndi? Janji tresno. Oh iya wis. Piye? Iso apa ora? Kok Raket. sebenarnya Mas. Oh, gamelan. Janji tresno. Janji tresno. Jadi nyawang aku ya, Dek ya.